Siap yo. Kamera siap. Action. Iya, wis siap iki. Nek meh latihan gitar kuwi kudune duwe gitar sih, dadi gen lancar ngono lho. Aduh sik manuk gatel iki. Dadi kudu lancar ngono yang gitare. Tangane neko-neko kudune iso kudune lancar. Nggo kunci-kunci iki angel-angel tapi tak ajari alon-alon sepo sithik ya. Di ngikuti terus kudune. Engko meh tak kei contoh-contoh saran gitar sing keliru dadi gen lancar kelirune ngono lho. Dadi ora njur gitar kok iso ngono to. Engko tak ajari saka kunci M, kunci B iki contohne iki ngene iki. Dicarane kok ngene iki sing bener to. Nah terus kok iki ditekem ngene iki cekeli. Engko tak ajari alon-alon. Diperhatike lho ya nek belajar gitar ngene iki. Engko tak baleni meneh. Memang rodok bulut-bulut sih. Iki nek ngejreng iki ngene sih. Dadi engko kayak kudu iso. Nah nek semuanya gitar iku tuh kayak kowe mau balangi mbek watu mbek wong-wong kowe malahan. Makane kok gitar sing cara sing bener dadi saka ngisor ngono kuncine. Iki ditekem ngene iki to dipetik ngene iki. Nah iki kunci sing bener. Cukup sak meneh iki. Rambutku gatel soalé wong telung dina urung tau adus kok iki ya. Waduh, gatel to mulai to corone iki lho ning kene akeh.